Oh, pelak ini yang suka. Yang kejutan lihat tani. Assalamualaikum. Tani kejutan. Halo. Kayak lo tutup kak nih, di Una. Kone tas. Tinggal. Kan senengane tukang gawe nih ngono kita kuwi tukokne. Digendong. Seneng. Mama, jajal tinggal. Nah, mbangane dadak nggo gawe nih. Sitoke. Kuwi gedhe ning enek lho paling ten. Ngamper. Lah prakne didawakne Yun jajal Yun didawakne. Kenek iki didawakne iki. Didawakne iki meh ditutup. Jajal cepoten sik. Kius. Eh, keren. Seneng. Ki gak ada nganu nek pas turune Mbak Iti apa Mbak Nung gak ada gombalan. Padha ngene to ni to, padha gawe amu ke to. Apik gambar. Wis ngono. Asi mandul. Ya mama. Seneng ngerti kok ne sing senengane ne senenge pol. Nah, ngono dicilini kan dawa engko. Ditutup. Jal ngonen. Entar tak dawa. Sip. Aku boleh duduk. Tase Yunarut Rijal. Sekolah. Tase kakak para tasku. Anti air. Kasih ingin dulu. Iya, pada-pada. Bulan balen ingin dia. Kaya Rijal. Sip ya. Bola raga. Kasih ingin dulu. Yo, anak pengen bola Bali ya saya kasih. Bola Bali. Iya, anak pengen bola Bali. Atau nuwun. Aku mandek seneng tas sekolah. Apa ya? Wih, coklat ni. Tali alis. Pinter. Iyo, ya Allah, pengen saya boleh ngomong. Sakit seneng tenanan wih. Yang pira ngomong ya, sih, nguon, masih asih, ngata nguon. Tinggu adah kelambi ya, Cal. Sedih ngopora. Pas, bukan pas. Kon gue jajal untuk kok kumbalan, kok sedih ngora. Paling sedih pira loro. Sing diimpi-impi kan biar ngono kuwi terang nganti gawe ndondomi. Nggo anu. Apa kae sing digawe? Dipraktek nih seneng iram. Yo sik ketoki. Gak aja diketok kuwi apik kok. Kuwi lho asli. Aja diketok ya. Dibaca gombalan. Nek pas dolan ni manung Mbak Iti nggowo ganti, kuwi nek nggowo ganti. Ini Mbak Nung terus sambung kan. Ini Mbak itu aneh. Lambuk kebalik yuk. Masih mandu. Iya, sama-sama. Sorak Yun. Lah gue mainnya panganan toh. Empai-empai loh. Kakung kan gurih-gurih tuh Yan. Kayak no. Pak deh celuk no. Empai-empai deh no. Pali melahan. Kene kakung menti mam. Ngantek domblong menengah ya Yun. Gurih-gurih kuwi nganu duduwe njikok mangkok ngono ya. Njikok nang mangkok dok kakung dok tak anakne tas e. Kayak impe-impe kakang. Iki kakang kayak men mangkok. Kok waduh. Kayak nomburi. Kayak iki ngene iki ta. Kayak sendok, heeh. Ku tak anakne dok.
Kek sendok, kek wit Tony engko. Tony sak mangkok. Iya, padha-padha. Kene Kakang, mburi. Wis wareg kok mam ning kono mung. Burger. Paling Kakang tuku nek burger ora doyak. Iya, Mak. Sini sini. Pentot iya lemu meneh malian seger maem tong karo entong pempek koyo bakso enak enggak itu rana nek kuwi enggak kegedean koyo sini ngomah kan koyo koper yun namu entek kabutan tas. Asine piro tok? Roto gedean. Asine lentur sing ijo mau malah ya Yun. Tapi nang ke ombah. Enggak, padha wae kuwi ya iya. Oh iki anti air sing ya. Nek sing mau gampang basah. Sing ijo apa biru ini? Ijo. Nek lek Toni paling nek ngene iki enggak dinggo mandan. Nek sing kemu malah seneng. Telak. Mak menanku baru ngene kakak anti air. Ya senang mam sih. Iya. Ini mama sih anti air. Bosok piye ta wong ki rasa ikan. Ngenye iki. Rasa ikan pepek ikan. Ora kayak bosok. Nah, kuwi kan sing ikan ki rasa ikan. Tengiri. Nek tengiri apa pokoknya nek nguntek pepek. Paling rasane piye ngono. Yo nek. Pempeke warna ora iku. Iya. Kuniran krisi. Oh, kuniran bareng go pempek to ya. Pasangan guling. Nek lanangku karo wanita kok. Tukune bakul ngono ki kok kupuki lan wis gilingan ngono ta. Ngono iki kan biru ngono. Heeh. Enggak pedes kok ngalem. Melok ta. Kesel. Biasanya kan enggak melok Mas Watia ya. Nih. Nih lu. Ngomong, cak omong. Lho kon mapan arti piceti. Wis waras tenan Toni berarti. Makme wis weger gur garek watuke. Toni ora arep pengen urut ora? Eh? Pijet. Pijetne gelem. Pijeti Mbak itu apa pijeti tukang urut? Apa ya nganu ya? Sing tukang ngurute tedas ngurut to ni. Ngempilung. Wis leren kesel lek to ni leren kesel. Sesuk dadah ya. Ya kayak iwek ya. Eh. Ya. Kon go bapak sesuk dadah ya. Heeh, sesuk kon nyeluk tukang ngurut. Kesel lek to ni. Ngeruh duit begi kan. Hilang apa? Eh? Dek dibanding tas karo duit isek berharga tas ya. Matur nuwune antek ping pira. Duit ora tak gambreng deh. Toni sesuk dadane kong. Heeh. Sesuk nenek dukun kon ngurut Toni. Toni. Salim, Salim deh aku pulang deh. Aku pulang deh. Dadah.